kersa kula alhamdulillah. Iki lho sing njaluk dulurku lanang iki lho. Oh, apa mongkrang-mangkring Pak Dalang. Iya. Nah, ya mongkrang-mangkring meet in Sekar Gadung dados. Ayo no. Dadi wong lanang aja mongkrang-mangkring wae to, Pak. Ora nek kerjaan wong ayo. Piye karepmu saben dina kok mung ngajak patu au gede kowe jo mentang-mentang tak rasa kirang ngajeni wong lanang makne jarun te atimu usaha wis tekan kono kene aku ngerti wong wedok senengmu duwe tanpa duit lambemu kena dikuntre padahal aku susah teko ngendi-ngendi. Ngalah usaha apa? Eman dik sayang kowe kudu eling. Katur Mbak Ning warung SGI. Kewajiban apa? Rungokno iki. Iya. Ana duit tak laden. Saben dina kok mung ngajak patu asil gede kowe jo mentang-mentang asal rasa kirang ngajen di wong lanang pakne jarun te atimu aku nesu risih nyawang gawemu dadi wong lanang kowe mbok yo rumangsa piye carane nyukupi kula warga mengko dhisik kowe aja rewet wae aku usaha wis tekan kono kene
tanpa duit lambemu kena dikuntrik eman dik sayang kowe kudu eling iya dur kepriye iku wajibanmu Buncimu ki mung karimuni Mas Gembos. Iki kewajibaning kaum ibu sawuse nikah qabil tu nikah kaha. Nah, rungokno kuwi. Apa? Kabilku ningkah kaha. Kobil tu nikah. Lah ya kuwi lho maksudku angel kok ilatku omong. Loh, kuwi iki ya bener, Kang. Tapi yo wong wedok ku ya butuh duit to, Mas. Dinge mangan sedina kuwi ora cukup 1.000. Anak urung jajan, urung mboke iki tuku sabun. Mosok sabun kon golek dhewe kebiangeten. Iya, tak sing penting lek mangkring. Lah wong lanang kok mungkrang mangkring iki. Sing penting mangkring. Ya ngalah. Iki lho rungokno. Piye, Nak? Ana duit tak latene sak rempahku. Ya, terima kasih satu tembang mungkrang mangkring iki gorengan sangka Sekar Gadung. Nduk, napas nganggo tembang Jawa.